Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik meneh lur ning channel Mas Gedung. Piye kabare? Muga-muga dina iki diparingi sehat, bergas, waras, rezeki ingkang kathah, melimpah barokah. Amin. Dina iki rencana aku arep tilik sawah. Pengen ngerti keadaan sawah, tanduran sawah. Kira-kira pirang minggu kas iso panen kira-kira. Jarine wong-wong iki ana sing wis kebagian parene wis payu utawa ditebaske, ana sing 6.000, ana sing 5.000, ana sing 6,5. Lah, saiki aku pengen ngerti keadaan sawahku kaya piye. Kira-kira tandurane wis siap dipanen apa urung kaya ngono. Langsung wae iki saka omah langsung gas ning sawah. Yuk. Penom, solar. Rolah. Solar itu 75 itu nih. Mau nu. Tak durungan yo tak terus. Iki mami mau dari payu 6 loro kok iki. Ndak boleh panen payu. Sereng tapi sereng. Lah iya, wis kabeh saiki 6 muncul kok ora. Aku ora kentut mereka. Gak ono wereng iki. Nah, Lah sing ono wereng gini wis suar. Suar mari iki. Nah, ya. Garing bisa ya. Iki barang Sing apa? sumbling ya. Itu ketok baringnya ngene urung anu kok. Pas-pas. Ini sore tak pas-pas nih sore. Kenapa ini apa sih sore ini kira nih bukan ini ini wo ya rumah mama. Agak udan ini nak udan yo. Ngelang tok. Ya sebenarnya dia bertumbang. Ki lor gini Mas Ros ki. Ini anu balia. Oh nek sing lor iki gini Mas Ros. Ya kayak sing lor kae. Kan aku lumuran. Ya tak mau nih tak sebarno lah. Ono loretan apa nyebar. Apa tak sebarno kene mah terus garing kae, terang kae, tak ulurno kae. Terus sore kan anu dan terus sore tak sirami nganggo semprot kuwi. Paro to patang tangge, sore neh patang tangge. Tur contoh pari sing kena wereng kaya ngono kuwi hasilnya iso dadi wit iso dadi garing. Semoga wae gunaku ora garing kok buang. Hitungane ora terlalu ganas iki ya wis ganas, biasane ngono kuwi langsung garing kabeh bergedek. Lho tak dudui aja saka kene. Saka kene wae ning galengan. Tak dudui wereng kaya apa. Nah, iki lur. Iki contoh wereng kaya ngene iki lur, kewane kaya ngene iki. Bisa dicedhakke kameramen. Nah, kewan wereng kaya ngene iki sing marake pari iso garing bergedek. Kewane kaya ngene iki ning iso garingno pari sakwete. Ya mengko ngefeke yo hasilnya ngene iki ora iso maksimal. Kaya ngene iki kan gak iso tekan bongkot. Figur pucuke tok separo. Dadi sing separo mrene biasane iki gak iso garing. Gak iso ngisi. Gak ono isine lur. Iki yo ndelalah ora kabeh sih. Tapi ki akeh hitungane wis. Telat. Kaya ngene iki telat leh
nyempret obat wereng. Jano yen wereng ngerti yen ana wereng ngono kae langsung dicegah. Utawa sadurunge ana wereng ampreh-apreke dicegah, dispray obat wereng. Di kayata obat iki kaya plenum kuwi iso mencegah. Nek iki wis telat wis kadung manggon, mungkin isone ya ngurangi kuwi mau. Ben supaya ora nambah. Iki Lur, wis tekan sawahe. Keadaannya kaya ngene iki. Ya wis lumayan kuning tapi urung kuning kabeh. Sih mending iki kuning wis lumayan banget iki. Yen gunaku ya iki sing iki lor bagian gini Mbak Yuku. Jenis padine ngaos utawa ngaji nek wong Jawa. Iki nggonku 32, impare 32. Iki ngene anu lho. Iki ngene mak aku. Ngene mak aku setengah berarti 2 kotak nggonku pol kono. Iki ngene mak aku. Ayo tak teliki genti-telik gunaku. Iki nembe gunaku. Luase seprapat kurang luwe ya mbone yen neng kitir pajak 1600 yen ra 1700 kisaran ku ya mbone. Paling entuke ngono kae nek apik ya standare lah, standar ngomong rasa apik-apikan standare ya 13 kintal. Jarine rego standar 13 kintal utawa 12 kintal lah. Nek misal regone gabah payu 6 ya piro berarti 6 ping 12 berarti ketemu 6 pitulur 7.200 potong tetek bunyi nek 12 kintal nek payune 6.000 iki jenisnya podo impari 32 tak mek contohnya Lur. Koyok ngene iki separo lah kurang luwih separuh punjul sing do kuning kurang sithik engkas wani nawakno bakul. Umume nek ning nggonaku yen ngene iki biasane ditebaske utawa didol ning wit. Dene misal ditebaske seprapate 5 juta lah misal iki. Biasane dibanjiri 1000, engko sing 4.000, 4 juta. Dikehno nek wis dikethok. Ngono kae. Oh iya. Cerita ngene iki iya Lur. Biyen cilikanmu tahu mangan ngene iki sing jenenge emping ora? Emping. Nah, yen ngene iki digawe emping enak banget Lur. Emping iki dikrewek, bar dikrewek dideplok, bar dideplok diparuti yen wis do ucul kulite dikei diparuti klopo, parutan klopo pangan. Apa lek? Delok rapae lek. Iki Lur. Mlebu galengan
Nah, kondisine koyo ngene iki. Parine set rodok kering lur parine iki kurang rabuk. Lah wingi arep dirabuk akeh, rabuk gak ana, rabuk lagi angel. Tur meneh biasane yen lemu sing dikuwatiri iki nek udan deres ambruk. Kondisi terkini ki samping sing sebelah iki ngene Lek Mardi omahe mburi omahku. Nah iki parene koyo ngene iki. Yo balik sikile wis kupak. Delok sik. Set. Nah, sikile wis kupak. Yen jenis 32 biyen dientolke ngene marem lur nek wis ngisi. Muga-muga selamat nganti tekan panen. Wis saiki ngene wae. Oh iya, sik. Kae sebelah kono desaku lur. Tanggungerjo. Paling saka ngomah kae kisaran 10 menit gak ono. Tekan sawah kene. Nah, saiki wis genah kondisi sawahe. Saiki aku giliran pamit ya. Cukup sekian video hari ini. Terima kasih. Jangan lupa di like, di komen, di subscribe, dinyalakan notif loncengnya. Sekian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam petani muda berkarya.